prenah mau mendong Peh isine HP gur wong-wong gur mandang fisik tok isine. Iya bener fisiknya berubah, nang kelakuannya kaya asu apa. Apa yo ngene iki ya wis nasib dadi wong ra duwe ngene iki ya. Apa-apa gur fisik ngono ae. Umum wae. Walah. Ini kado apa wobok kira sing nang posisi. Ini kan kahanane bok pas blas, lemes demes malian. Kadang pilek kene iki, bae sing takok apa obate. Mumet e. Bocah sitoke ngremeng ae sapa jane. Arep turu ora iso iki. Iki sine yo kletong tok, maku piye-piye kletong yo sian. Mengenai mare wong rasa turu yang ngene iki. Mumet nek dhewe iki. Yo. Oh, dhewe ya. Yo ora wong ndi nang kene lungguh aku. Wong mengae batal matur ra iso iki kok. Nek kadung keadaan buk ana apa-apane blas duwe coba nyekel iki. Ya tak utang duitmu aku. Oh, duwe apa kan ngawur lunggah-lunggah nang kene wae. Aku lek gayan yo buk lho iki. Aku lho mikir iki lho. Isine HP agar fisik karo fisik kae. Apa nek wis fisik dadi kuncine san iki. Mas, mesti mau sugih iki kuncine ya nggo fisik kuwi tok. Ya, ora ndek fisik ya dikei duit terus arep pisan. Angele kuwi ya dunia iki. Ini ya sing takok posisi aku ora nyekel duit. Keras ae kok. Kehidupan ae keras. Bal, iki bal tane hepeng nyandi ya. Ampun akat nang kene kok. Ketok ya suwe enak wong. Udane apa mancing kok ya ora enak iwak pisan. Keli kabeh. Pak. Wis ngene iki. Kadan buk gablok apa-apa nih HP-mu ni sorang. Sepi mampring blas ora nek nakone posisi ning endi. Tapi nek ketok aku duwe duit ngono walah. Padha ade-ade nekokne ora WhatsApp wis padha nekokne posisi di mana. Lah ngene iki mosok ora gablok apa-apa ngene iki. Padha picek matane padha ora eling. Padha turu-ura karepe dhewe. Wis ngono kuwi saiki jenenge kanca iki. Kanca iki ora mandang sepira awake berkorban ning kanca. Saiki kancane mandang duit. Lah zaman wis ngene iki. Wis ngene iki, wong lan ora duwe duit wis blas kok kajen kanca wedhe minggat. Wah, iki keadaane wis sore, kerak nyamuk tok. Ya juwingong tok ngene. Tak omong iki sapiku yo tak pakan iki aku. Mah sing gembar-gembar itu sapine mambok kok iki kok malah. Lah nyandi? Mulai sik aku. Nyapa lho mulai berani. Lha piye ka sapiku keadaane dipakan? Yo sama mulai apa? Nanti Ning tali. ya aku gampang aku kok. Nek iso tak nusun ora ya ora. Ya. Yo, oke. Ya. Sapi yo tak pakan iki. Halo sapi. Luwe ya. Mau dipakan ya kayak. Iki masih. Mangan ae wareg dhewe kok. Wedi. Ya Dek, ya aku mencintai modal sapi loro. Masa sira mbok trimo? Mbok trimo terakhir sepurane jalukanmu Honda Jazz ya ya. Ya aku duwe numpak sapi loro iki sone. Nek arep yo kene, arep yo minggat iki. Sementara iki duitku kosong ya iki. Ndak gede ya tak rabi adol sik sementara kowe. Tapi iki syukur ngisi ae ngimpal. Masih nih rasanya sapi loro iki. Yang gede sapi kok ngisi ae. Yo iki lho, Dek. Nyetong sapi tak timpal. Kowe bisa jan wong iki yo. Yo panggal tak mati ngono lho. Sapi ra kok ini sokok sithik ra lho. Biar ambune ngene kletong sapi iki.
Iki lagi viral iki. Aku mencintaimu tanpa alasan, Mas. Aku mencintaimu tanpa mandang fisik. Sementing kowe do nyambut gawe mempeng. Omongan taek ya, Dek iki. Ditinggal kerja mempeng mosong ini malah gendaan ngono. Ya ampun ya omongan gatel iki. Sore ayo sudan. Beh, ora lho, iki udan-udan iso malah udan-udanan ning kene iki nyapo. Nah iki wis wong ora ndek apa-apane padha wong ora ndek apa-apane cethuk ning kene mlumpuk ngene iki wis rembol tenan iki. Muli rokok ora gablek. Wis. Lah aku rene iki njuk rokok. Apa ning omah. Iki kado apa-apa wis bok, bon ning toko wis padha numpuk iki. Tanggal 6 ae iki bayar utang apa-apa bok ngene iki kerjaan sepi ngene iki. Bingung ngene iki. Lah kok udan-udan kok malah ning pinggir kali kan nek banjir iku go keli piye ya, Jal? Ngene iki aku yo pengen ngedemu utekku lho. Sing lagi panas mikir kahanan ngene iki. Iki mulane aku udan-udan ngene iki men kudanan men anyep pikiranku iki. Mikir apa lho? Oh, kadung apa-apa bok ngene iki nek wong wis ra ndirokok kuwi tenanan. Bingung tekan ndi wis bisa mikir rokok kadung entek iki. Masa ora ndirokok, aku ora ndirokok rene njuk rokok lah. Lah terano nglinting-nglinting resek kuwi terano dilinting ngono resek e. Yo aja resek ora enak yo aja resek ngono kae iso. Iki wis kaya kudu mobal iki mulane tak tetesi banyu langit iki men rada anyep pikirku. Wes ah. Kowe yo padha mumet, aku yo padha mumet. Wes gek medem ae. Wes. Masuk kuwi. Ah, medem. Budal. Medem.